Nggih, bakunipun sesarengan Atmaja Musik Campuran Indonesia. Sepoti kanggo Mbak Evita. Yo! Gareng wis anyak dikombor. Alah jan Pak Ade ku ki ayo jenengan nek gemati timen kalih kula to Pak Ade, Pak Ade. Niku jane unjukan napa to, Pak? Hah? Niku jane unjukan napa to niku? Iki sing jenenge Tirta Kuning Pangundake Ngelu. Nggih, tenan kok. Sing penting nek diombe ra marai mendem kuwi eneng japane kok ya. Oh iya. Japane ki eneng. Jamane. Semelah wira keman wira kemin. Eyalah. Tidak untuk dicontoh nggih. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Inek ding. Hei guyu. Guyu tek mau ra iso guyu. Nggih, ini di sini apa di sana? Aku neng kono wedi nek keblek. Aku ya wedi nek keblegong. Sendalku Puter cilik ini. soalnya. Nah, di sini nggih. Wah, alhamdulillah Mbak Evita. Nggih. Atmaja Musik saged sowan menawa dan banyu tarung. Nggih. Tenan kok. Aku ki umpama nggih entuk rondo umur 25 ono aku omah neng kene gelem. Tenane. Gelem aku. Mang goleke, Pak. Lah kok gelem nang kene iki ngopo? Oh, neng kene ki subur makmur apa sing ditandur ki bakal Oh, subur. lah nggih. Neng eneng sing tetanduran sing loro gak entuk ditandur mergane ora tukul ki eneng. Apa kuwi? Siji gedang. Lorone menyok. Menyok ki apa? Pohong. Oh, pohong. Nah, kuwi ra entuk ditandur. Lah enten apa? Ora tukul. Napa nggih? Nek wite tukul. Sing mboten tukul napane? Woe. Woe. Enak dicolongi tanggane. Nggih. Monggo Nggih. ngaturaken wilujeng dalu depan Nggih, para men. rawuh. Menika ngaturaken wilujeng dalu kunjuk dumateng para tamu kang kinurmatan. Nggih, sesarengan campur sari Atmaja. Nggih. Tebih. Saking Pilang Sari. Nggih. Pangarsane Masku Mas Budi Atmaja. Nggih. Nah, sone yo gler Gler ARS. ARS. Syutinge napa niki? Arya Multimedia. Oke. Iki yo bening regane miring ora nganti adol piring pokoke. Ora payu piringe. Ngene lho Mbak Yu. Nggih. Ayo rada nyedak sawetara rene lah. Nah ngene. Nun, Nggih. Anu- Tak sinten menika? sik tukange son rada ngelor kabele. Nah, sik. Arep golek posisi iki ya kudu direwangi dadi tukang tip sik ra apa-apa. Nggih. Ben iso ning tengah. Nggih, niki nyaket sinten iki? Sing penting rene. Sing rawuh bengi iki tenan para juragan-juragan, para priyogong binetrara wis pokoke niki sugih rejeki kabeh alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah. Lek gareng, Nun, nggonku cendhek ki. yuk cendhek ta? Heeh. Gawa sing dawa ta. Oh iya iki cendhek tak gawane sing dawa. Ah kowe iki ayu senengane ya dawa-dawa. Ya ya. Niki para padha wae, Dik. Padha wae. Nggih. Nyah, wekku PN anu, nggon aku dawa kok nyah. Terus kula kan mriko dhewe. Engko nek ilang piye? Engko nek ilang tak goleki. Wis. Nggih, pripun iki? Piantun ngriki niki senengane iki bangsane Brahmin sing kepenak. Wah, ora iso prakmek. Modare gareng ki nek ra enek wireless ngene iki ya. Ora iso jruntulan tenan kae. Nggih. Ah piye? Niki pripun niki? Nggih. Kula wonten mriki kan pripun? Iya. Kan balik jungkir no. Sliramu ning kono. Heeh. Oh, iki niku enten sing pamundutan popok beruk.
Wonten sing caping gunung. Nggih. Enten sing napa wau meleh. Wah, iki gundal gandul. Gundal gandul apa, Pak? Seneng gundal gandul. Nggih. Nggih. Iki jumbuke karo swasana Nggih. ya mergane iki mike iki gak iso teko kono-kono, aku njaluk sinome grandel. Kene. Monggo, Mas. Sinome grandel. Memanismu kanggo jiwa Mbak Evita Halo. jenengan lak dereng pirsa Pak Lurah ngriki Dereng ingkang pundi menika Pak Lurah? Pak Rianto lenggahe ning kono sungkem sik Tet kono wonten pundi? Nah. Pak Lurah. golek ana dhewe nek Oh menika ingkang nembe sandaran cagak Ah. niku. Nggih. Ya, sungkem Nggih. sik, sungkem. Nggih, nggih. Nah. Salim Pak Lurah. Nggih. Alhamdulillah. Ngersake napa, Pak? Ngersake jenengan ngono. Oh. Kok kula. Suarane jenengan Apa, Pak? maksudnya. Oh, manut Pak Ah, Gareng. nggih. Manut Pak Gareng mawon. Kowe engko ben gak dibedil. Salam karo Pak Koramil. Pak Koramil nggih. Salim. Pak sinten menika? Oh, Pak Budi. Kok kaya bas. Pak Budi. Mbak Nggih. Evita. Dalam. Kowe engko ben gak dikecrek kaya aku ndek ini. Salim kalih sinten? Karo Pak Subadi. Oh nggih, salim. Ya. Sinten meleh niki? Nah niki ora ketok jenenge. Nggih. Pak Seto Aji. Ya, Pak Nah. Seto Aji. Mas niki tesih enom. Ya nek dinas Pak to ya. Oh tesih bujang. Oh nggih. Oh dipetakan. Kok malah aku sing go mulih kaya ini. Niki Pak Dedi. Pak Dedi. Nggih. Lah. Niki Pak sinten niki? Oh, Bos. Niki para bos jagung, Oh, tebu, nggih. kayu jati mlumpuk Pak ning Agus. kono. Pak Beno. Pak Beno niki juragan apa niki? Juragan kelontong. Tokone gede. Nggih niki apa Pak kon sinten gede? niki? Pak Bejo. Ya nggih. Kok Uripe sareng ngekek iki? kepenak. Siji Nggih, sing rong sampun. mbok ngerteni sing di wilayah kene, Sinten meleh? Pak Kadus. Pak Kadus. Yusmin. Oh nggih menika salim Salam. Pak. Tenan. Nggih. Iki suwe-suwe tak ubengi salim kabeh. Lho njaluk piye yo supaya nek awake dhewe iki kepenak nyambut gawe kak ya. Nggih. Kang dadi rujiting kalih rarapa kang sinadya umpama munduta rokmi ayo Pak Deko iki jantenan juru pengairan iki jan ger Penting lancar ya Pak De. yo tenan saya sepuh saya kuat Nggih. kuat imane kuat tenagane tertamtu tak ruti ibarat wong numpak numpak apa iki Pak Angkong. numpak apa Pak Lurah wet rontong perahu lemampah tanpa walah neng madyan neng cala niti temagonjing angin jong neng pagulingan Nggih. Langgame manut kula nggih.
manut sliramu Nggih. Mbak Evita. Nyuwun Sri Huning mawon, Mas. Sri Huning ngaten. Nggih. Menika buka uang napa buka alat, Mas? Buka celuk. Buka suling. Sri Huning mustika tuban rambut tresno lan sabaya pati marang Raden Wirabaya kangos prasetyo anandang branti Sri Uning datang kita kang ringita kadange pribadi Wirat Maya putranira sira lawe adipati tobat Sri Uning putrane gedhe wangsa pati nalikane kapepuh madya dobrang tanding lawan minak jingga Lek Kareng Piye Mbak Yu? nggih menika ngaturaken lelenggahan kanthi sekeca Nggih. nggih sinambi ngerahapi pasugatan Sameneika para kadang pramuladi nyaosi daharan Bapak Ibu monggo kang sampun pikantuk dipun rahapi kemawon kanthi Nggih. keca lan sketsa. Yuk lebokke. Tresno